Ketoke sone dikai mik larang gak gelem, Mas. Sone dibantengi, Mas. Sone di sone. Sabar. Kowe tak omongi to, Nduk. Nduk, Aku ngene iki merasa menjadi sinden yang paling tidak terhormat. Iki ilmune wis dijecep karo Niken Salindri. Babonane kaya ngomong to kok. Babonane sawise dijecep ya iso ngono ki prasike. sik terungokno. Piye? Guru ki nek wis dicecep ora yo entek to. Masa iso saiti. Ora enek entek tawene kuwi kabeh. Lah saking lan nyecep buanter ku mbiyen. Iya. Nyecep kok benakne ngono ya. Dikenali riyen Cahayu. Sik maik. Ya ngono kuwi lho. Tetep. So nek maringi ki yo dikuabehne sisane sithik-sithik. Nah. Dadi ora ketang sik isih eneng lurahan. Nggih. Si long sek Cek kok sek lho. Cek kok sek iki. cek mas cek mas. Sik to, Nduk. Bahasa nang kene mikmu kok kaya ceret ngono to, Nduk. Iso bubrek kayak tai nek. Aja jujur. Kemangsamu. Nggih, nggone mama sik kita benakne. Benar. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu, selamat malam Bapak Nggih, wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu. Panardi. Oh nggih. Nggih niki kula manggile Bapak Om napa Om? Bapak mawon nggih. Bapak yo kena. Bapak mawon nggih. Nggih. Jenengan usiane pinten to? Kula 29. 29 berarti nggih. Salaman sik, Nduk. Om. Salaman sik. Oh nggih saliman riyen nggih derek tepang derek Aceh Pak kula niken Salindri saking kota Kediri. Alhamdulillah. Nggih niku sak menika kula niku anake saking Bapak Jainul. Jainul. Nggih. Anak kok lama. Piye to? Aku lak wis sampe nek nempel tas iki nyeloki mama. Kok mbajul bapak iki bapak dengkul mlocot. Lho sampean sing ngetengi mbokku kok. Aduh. Wis iki sembrono iki. Iki wedok kok kaya ngono. Ngetengi mbok iki masamu. Lah kan wedok gur kesing nek delok piye? Delok apa? Wong aku tau nguyu bareng kono ngadeg aku ndodok ae. Oh, aku ndodok ngene. Jawaku ki ayo apa jenenge padha wedoke ngono lho maksudku ki. Ayo ndodok kan. Lah kok kuwake kono ngadeg terus mari ngono nyekel ngono. Apa yo sok aku. Kuwi pas tanggapan dik mikir ngene jek apa mangsa neko-neko. Bener. Rumana ta? Ya, kuwi bener. Jamu bekelino. Wis. Kayak bakal jamu ning hatan gitu. Mapan kuwi. Ya apik ngono kok. Kaya tukang sulap. Ngayune lek padha lho, ayune padha. Pas sampean iki nurun bapakmu, Nduk. Tadi aku jaman semono ki karo Mbah Lurah wis suwi. Metu sampean ki tadi kok Mbah Lurah timbalono, kebak nyanyi Mbah Lurah timbalono ya. Terus ditimbali. Pimpun. Ayahmu asli. Nduk. Balura doyan ya. Kudu iki ya iki bersyukur duwe ayah lurah iki bersyukur. Ora tau ragati ya lho. Lah iya. Kok dadi sama. Masa nanggap anake dhewe cek larang nyang-nyangan barang. Walah ya Allah piye lho Mbak Lurah masa sudah membikinmu sakit. Musuh membuat sakit piye to? Sakit hati no.
Kok iso? Dua kan ambek bulurah ya. Saurung karo bulurah iki Pak Lurah biyen karo aku. Nduk wi lho rumono. Oh, jujur tenanan lho iki. Tenan. Alhamdulillah. Nyanyi. Yo, nyanyi. Kose. Ih, ra gelem nanggap geweng. Usul ae. Usul ae. Engko bare cek jam 6 Mas, tenang. Sabar Mas. Iya. Iki acarane Acarane suro ta. Surang. Surang. Bersih desa Oke. Trosono. Desa Trosono, Magetan, Parang nggih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Amin. Peralokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Ya padha Tak yo enak kok ya. Isih rasa piro? Iya. Ya wis tang dok aturaken agon. Anu ae. Mak. Piye Mae. piye? Niki bandingen ae. Aja. Larang. Kamu koi nganu, ketoke sone dikai mik larang gak gelem, Mas. Sone dibanteng Mas. Sone di sone. Sabar. Kowe tak omongi to, Nduk. Nduk. Aku ngene iki merasa menjadi sinden yang paling tidak terhormat. Sabar Nduk, sabar Nduk. Iki Sabar. lek kutuku ning gone Amerika Serengat. Sirikat. Lek kutuku ning Serengat kok nyapok melok-melok. Lagi malah Amerika jengat tok. Sabar. Ora yo adoh nggon Sabar wis sabar. Aku rono awakmu nek nesudo ngono lho. Ayo Nduk. Sabar. Iki cek SMP lho, Mas. Iya. Iki kaya ngene iki gedene gede sego sepurane anakku ya. Wis ora dadi boyo. Iya, lagi tadi. Boyo. Macem-macem lho. Macam-macam lho, Mas. Tak suwun. Mentang-mentang tuwek wani. Aku aja ngomong tuwek marang nduk. Gak wani aku wis to. Ngelok-ngelokne mbokku ngene demok-demok susu-susune ngene iki ra oleh ngono kuwi. Alah ngono. Apa? Lah mau malah demok ngene-ngene. Ndak oleh ngono. Iya. Walah, Mas. Lah kono sih kok sing mulai. Lah aku yo ngono kowe. Mau ngene ngene kok. Walah, bringose. Gas. Aku kok dojan sak meter bringose wis kenek lho, Mas. Kowe golek perkara. Iya. Mama. Iya, Ini Cahayu. kita paringi lagunya yang halus Monggo. apa yang kasar? Hei, ditarik Cahayu. Niki sing halus napa sing kasar? Sing kasar. Ada permintaan lagu apa? Nenen. Nemen ora nenen. Nemen kok nenek. Nemen. Nah, lah nenen kenemenen. Nyuwedot banjir am tuwa apa-apane. Nggih, menika enekipun nggih wonten menika sampun dipun siapi kalih kadang-kadang panitia. Saking cemara nada. Nggih. Batur selingkuhan lagi terus grunuk. Kaya radio dosa. Dan ini saurung kelimbuhan, saurung munggah sik ngono lak ya iso. Dan Oh, sore wis nyambut gawe. syuting kok batur nyanyi kok grunuk. Oh alah. Iki mang jam 5 Anu, nyanyi. saking ngelune. Iki lho ketipunge iso diwalek iki lho. Iki kur ke pajangan ngene, Mas. Hah? Duk. Aja amar tukang tipung. Napa? Aja. Napa? Aku dek iki meh ditengi karo kowe. Oh alah. Iki lho. Pripun, Pak? Nggih, monggo dipun tembangi Jobi. Anu Pak jenengan paring embel-embel lho Pak. Mangane aku iki gur ngenteni kuwi tok asine Pak. Tenan. Engko Pak Lurah kowe. Temen. Oh Ya. iya. Oke. Pak, engko ayahmu ku diceluk bareng iki. Ayo. Tenang nggih, tenang. Samira. Saya lho Mas tek nada iki lho Mas ngreok lho aku kengko suwi-suwi. Iso. Bayar Mas, nek nesu tenan iku udo tenan. Sabar ya Mas, sabar ya. Nek delok banci sabar. Iya. Nanging apa wasan muning aku kowe luwih milih kowe
Kowe malah ngeboti liyane. Lelaki mana yang harus ku percaya lagi? Enggak ada lelaki yang harus aku percaya. Padha lanange soalnya. Ayo dong. Yuk.